Ini lho guys, ya toh. Wong urip iku rasa kembrusun. Ya iso panane. Sampeyan ngerti dhewe. Kamar tidure artis kuwi lho. Ya wis ngene iki guys. Dek niku moh turu ning kasur apa turu ning spring bed. Dek niku moh turune ya wis ngene iki guys. Apa anane guys? Ya wis ngene iki guys. Padahal gue artis.